Saya rame. Nggih, banyu milih tamune. Kan bos-bos pada rawuh. Bos napa mawon niki? Niki wonten Bos Grono. Bos Grono. Niki bos ojek dadi luhur. Oh, bos ojek. Nggih. Alhamdulillah. Nah, sugeng rawuh. Nggih. Monggo Bu tarik. Kelang-kelang dadi saksi. Masih bersama Aruna Budaya. Kagem juragan empek-empek. Oh, juragan empek-empek manje. Sing ten Gombong nika. Alhamdulillah nggih saged rawuh mriki. Nggih. Pokoke mantap empek-empene.
kangenan. Empek empek. Anu Empek empek.